Pedut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Selamat sore. Salam tekan, Bos. Sore iki lagi ndelok anu iki, apa jenenge? Anu. Kamar studione ANP, Bos, iki masang AC ben adem, ning utek ben adem ra panas terus. Nggih, ngoten, Pak Andi. Nggih. Ya, iki lho. Jadi ben pasang adem ya atine adem apa ne adem. Nggih ngoten, Pak Andi. Sembarang kali ben adem, Bos. Ki proses pembuatan studio sudah sampai ki, Bos. Ini sudah hampir jadi. Sudah baru pemasangan AC, Bos. ANP kok mantan anyar ya. Padahal dong di Oke, enek Mister UC karo siapa jenenge? Siapa nih? Iya. Persiapan apa? Ngrasakno AC. Iya, iki studione. Studione sapa jenenge? ANP Bojan ngalang lek mantan anyar lho. Nggih, Mbah. Andi lembah kamare on kawang lain mantan anyar, Mbah. Api apa? Nggih. Tinggal iki, Bos. Ya agate iki. Ya ora pengen api iki tetep diragati, Mbak. Iki, Bos, tak sepil sik. Iki Mas iki. Jarta vlog, Mas ya. Oke. Apa ya? Oke, Bos, iki Mas iki sing masang AC. Iki tanggone cek dek lah kene naik, Bos iki. Mas iki. Dulune dhewe tiba iki kan ngono ceritane gak ngerti. Ya teh. Heeh. Ya lah tekae lah. Aku wis. Bar mangan kok kon mangane lemu mareng. Iki arek golek gandengan tok, Dik. Kamare sapi kok. Nah, iki proses pembuatannya pemasangane. Ya, Mas. Yo ngeri, Bos. Cepat. Harap ceblok. Kulo tok lho, Mas. Masa ta? Gak. Dan ngedeni ya iki. Ngeri nah iki malah cokot ulo lanang lho, Mas. Ngedeni wong malah. Mas sih mau hitam. Tidak cukup nih, tenang. Bu, nanti perapatan nih lo. Yo, wendi, demi pol nanti. Oh, wah dempol nih kamu sih. Tapi ini nih jadi lo, dan, halo Mas, gih Pak. Mas lagi, mau kalah bukan pusat ekrem, no? Buat tenopropo. Tapi tutupin malah hapi Pak Andi. Ditutupi malah api. Niki mengke kan enten banyune ndrodos banyu asine. Niku ben dumbar mriku mutur apa diadai mutur apa digoncam siram kena ngene. Ditutupi tutupi anu ya apa-apa Pak Adi malah api. Tutupi ini apa terjene? Rapal. Ora ditutupi ora apa-apa. Ngene kula piye kudaran terus. Ditutupi malah api. Sangat nih, lagi loh. Anwar Said Mas kamu, Romawi. Yo. Kalau ya Mas Said. Sing di to ngontrai. Ngontrai yo ni adik to, to. Andi
Oh kowe. Iya. Oh gak sing pindah rono ki apa nih? Toko Mas to. Lah iki muni tak kira tes sing pindah ki pegel aku ya. Aku jangan sempremet ya sakne bidi. Tak selek mungkin dia selek. Enggak ambrol bos, jadi cepot. Lur. Alah. Lah. Roro sing tek lagi ya syuting. Karena balungan tok. Manung. Gak wis. Ciru panganan to. Wis aku semangan. Oke, bos. Jadi dikirimi warung Jarpong. Iki lho. 750. Setengah PK bos iki sak demi lak kamar cilik sak mene cukup. Yo. Delok. Progrese sampai mana lagi? Kengko neng kene enak nembar saya cerita ni saja. Kengko arab nggawe apa jenis? Parkiran. Jadi arab enak nembar saya tak sepele kene kengko. Kita ni parkirannya gini. SD cedak yang mai Jarpong kene ki ANP kene ki. Jadi SD ku sembian bos. SD ku kawak sembian. Arab neng apa? Neng gini. Dulu kan anak SMA. Nah ini luar penek pengajian Anwar Sa'id. Jadi kita cacar ke parkiran. Parkirannya ini udah dilebok nih yang SD ini. Kemudian dari ini ya, aku juga arah buang aku yuk. Cuma bilang-bilang. Nah bian istilahnya aku karang taruh bos ketua karang taruh. Nah bian ini aku wiki aku ngelak nyekel ini ki. Zaman bian. Nah ini gak. Nah ini kan SD ku bos, mantan SD ku. Bos, bos, kenangan gini ki. 10 tahun aku neng gini bos, pindah. Ya, kabeh ki disyukuri kerja di mana-mana itu dibikin asik enjoy dah. Nanti insya Allah teman-teman bikin parkirannya di sini bos. Di lebok neneng latar, kene. Bukan latar gini ki. Ah, kene kengko, latar cacah kengko, kengko parkiran. Kalau lo cerita nih, gue parkiran, jadi Anwar Sa'id kungko neng kono. Anwar Sa'idnya, tiba guntur tiba. Ini lho bos, jadi kan Marsa-nya di sini. Lek engko piye tur nyabrang itu? Duruk engko. Telekmu ya dong. Ini teman-teman sing arek parkiran. Piye? Gaje mejo. Sing gowo iki sapa? Aan to kuncine, Pak Bone Aan. Anu, Aan lho. Aku wis gak ning kene yo ora. Nang ngene make sure go anu kene. Aan, hubungi Aan langsung. Lah yo engko. Iki berarti nguruk sik nek sik. Nguruk sak iki ngono karo diler. Yo ora diler biar nyap mlebu. Ora diler biar mlebu. Yo. Kita kita kene kualahan loh saya nggak saya melebur ini apa loh kualahan nih gue. Kantor desa masih menampung. Oh kantor desa, oh iya. Masih menampung. Matangnya juga Mas Kredi. Ya benar. Benar, Mister Guntur. Jadi kene ki luar ke parkirane Anwar Sa'id bos.
kerja ceritanya bambu itu mulai ini apa saya itu yang ini baik ini pacar ini baik enak atul siap atul udah cah bikin parkirannya di sini lagi jangan nguruknya mereka no, pada pelebaran jalan nguruk bisa ngebuk nih motor yang keren nih tuh gini si SD ku pulang ku ada mandi nah kayak lagi ayo ayo ki apa tuh doi ki doi gremeng dhewe ngeplong gremeng dhewe ra apa wong dhewe koso kok iki gremeng ngomong iki kaya ngeplok ngeplok dhewe koso lho lho bos jalan digedek nih cipen ombo iki Mister Cuyu koso penyu kok Mister Cuyu Mister Penyu bos iya yeah. Yo wes ngene bos, matur suwun untuk vlog hari ini. Jangan lupa tetap di komen, di subscribe channel ku bos ya. Nek sing ngisi absen ya bos, deloken nek api span deloken. Tunggu ae. Bisa mundur kayak kancane lah. Oke, terima kasih. Sekian teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Brr.